Cet. Nggih. Pripun, Mbak? Griyane penyok becak niku pundi? Lah niku Lah tapi kok tutup, Mas? pancen tutupan, Mbak, tapi tiange teng jero. Oh, lah kok ngono? Lah niku Bang Plecite lunga teko ya, Mbak. Kon ya, Mas? Nggih. Kula nuwun. Kula nuwun. Jane omahe ya gedhi. Peduse ya akeh. Sawahe ya amba. Sambal ban ora iso bayar bangeten. Lan nuwun. Mbok, koyoke nek wong duduk-duduk njajal lingun sapa, Mbok? Lan nuwun. Heeh, Pak. Masa wong ngeteri sembako to? Tiba kelakuan menunjuk panggal. Paling kowe lara ketok-ketok benggem keto. Begengge apa to, Mbok? Mbok. Aku wis sawi gak tau sapa guyangan. Lah nek bocah putih ayu blonger rene kae, nyapa nek garep njaluk belanjamu? Heh, blonger. Ya jen kok mikir tak deloke. Piye? Aku lho pemane mbok ora gak tenanan. Moh kalah ayu karo cah kuwi. Lah iya tak deloke sik ayune kaya apa. Dadi aku lek ngragati kowe karo ukure, mampu apa ora? Halah, paling bocah saiki ayune ayu suntikan. Tapi nek kaya awakmu ki, Mbok, disuntik-entek dom swidak, wis doming ora kena dirah, rupamu panggah. Wong dom ora kena dirah, rumah samu sing nyuntik dom bago apa piye? Wis rasa cangkeman, janji melok tak kepruk ndasmu engko. Piye to, nek vitamin kok gak oleh ndelok. Ngono kok kondang sehat. Sehat kondi. Wah, tiba wis digendengi kabel direwangi lara sampe arep bongkoe kowe to. Lek ngomong diatur yu. Nganjah sing doyan karo bojomu ya, gek sapa? Kowe iki lho ya ayu, putih, semok. Golek liyane tukang becak kok gak iso to? Yu, aku rene ora golek lanangan. Aku rene ngenane itung. Halah rasa selak. Buktine kompone bojoku mbok gawa. Ngaku lho bar dikompo bojoku. Ya apa ora? Piye to kae? Tak rewangi lara koyo ngene mergo ngumpang-ngumpo dhek kok derane ngumpo wong liya iki. Nek ngomong ramen jane rupane bojomu kaya apa to? Piye? Lelek bojoku rupane bagus ra umum, Nduk. Bae layune koyo ngono. Memper ae lek padha gempal cemburu. Sik toh, lah kok awakku melenteng ini. Wis gak kanggo ki. Kowe engko panggang ngengkel arep metu tak kepruk kompon das modar lho, Bul. Mboten kemulku nyandi meng. Oh, lah lanang wedok padha nang gotrone kok aja layak. Wah, lah kok rame-rame nek tontonan apa to ki? Wah, lah kuwi apa menungsane? Karepmu piye to, Nyok? Dadi wong sing digugu apane? Aku mung wis mampir nang omahmu, Mbak, tapi renek. Lah kok jebule ning kene. Lah terus kumpomu ki piye? Lah mangkane kuwi arep tak weeh dhuwit iki lho. Ya, ngono lho. Cukune suke. Mbak, gasa. Sampeyan go wae. Tenan ki? Iya, Mbak. Dadine kan aku lek nambalene gak usah bayar. Alah, karepmu mbok jaluk tambalan neh to. Lho iya no. Cangkem codot. Oke. Pak, ayo saiki nang tas suntik nih. Lah nyapa suntik? Aku lho wis waras. Lah kok wis waras entuk obat kondi? Lah yang mbok gak ero. Lagi tas ana obat musyarat. Oh alah Pak, sampean ki lho wis tuwek, kudune bersyukur. Senajan mbok rupane mek koyo ngono, tapi kan gati. Sampean loro wong ya gelem ngopeni. Jajal liyane mbok, paling sampean wis tekek sampai mati.
sampe nang kene. Sepurane ya rada telat. Ya jelas kat mang. Ini iki gara-gara kowe plon. Golek buah dadak milih sing murah. Aku ora takok kowe, napa cangkemmu nyaut ta? Gak apa-apa Mas Mukidi murah, sing penting gak murahan. Alah wo, kuwi mung cara gak karo aku lho, paling ditukokne telo goreng. Kowe mau sak durung rene tak janji apa? Lah kok urung-urung jatone wong kowe. Dek, pindah rono. Umpane nggone apa kowe lagi berduaan ya? Ayo. Tanganmu lho, tak biacok kowe engko. Iki piye to, Di? Wong dibantu kok malah bengok-bengoki. Tapi nek urusan ngene iki ora usah mbok bantu, Ndut. Kok bakso kono lho. Jare ketemu kowe. Lah ngono lho, suwun ya bosku. Yo. Saman mangi rene dhewe numpak ojek apa sering sapa, Dik? Lah ki montor rambut sawang to, Di. Ya jelas montoran dhewe. Oh, iya ya. Lah saman mang dolan rene wis pamit bapak urung, Dik? Ya jelas urung to, makane ki arep tak telepon. Ojo, Dik. Iwas ganggu wing kono. Asline lho, aku ngejak saman rene no. Iya ya. Aku pengen ngomong. Bos, Ya ampun. ki baksone gak pengen ngrasakne. Jane nek tuku bakso teko ndi to, Ndut? Kok geli semen nih? Lho iki to bakule. Piye Mas? Sampeyan di bakso to? Masalah aku yo ora roh nek aku bakul bakso. Ngerti yo ngono tak tuku soto, Ndut memang. Ya ora apa-apa to, Bos, soto. Asline lho aku malah seneng soto. Wis nyoh nang budal. Oke, siap. Di. Lah memang arep ngomong apa kok rambut tutupne, ndang diterusne no. Yo ngene lho, Dik. Aku kan wis suwi to ngempet unek-unek iki. Lah tak jar-jarne ati iki saya suwe saya ora betah. Yo mumpung ana kesempatan koyo ngene iki aku tak omong ya, Dik. Iya dia omong. Aku no karo sampean asline. Bos, sampean yo gak? Insyaallah. To terong napa to jeneng kono iki? Kowe jerene tuku soto to, Ndut? Lah iki soto to, Bos? Lah tapi tukumu kok pangan nang ngene bakul bakso? Lah iya, iki bakul bakso karo soto. Walah, kok kebangetan. Sampeyan nak kene dhisik, Dik ya. Tak ngatasi coro sitok ya lah. Iya. Kowe kan bermangan soto karo bakso to. Mosok gak ngelak. Ngelak polno, Bos. Oh, tuku es. Lah tapi bakul es ndek kene wadoh, Bos. Kenapa to bingung? Kayak nak motor. Wis tak sewani kayak dadi los. Tapi kanggo kentekan bensin po gak? Rasa khawatir nyo. Kebek ono pisan ya. Oke, Bosku. Yes, pengganggunya wis minggat. Iya, iya. Bos. Lah ndi ki kontake? Kontake yo mancep to, Ndut. Ora enek, Nok. Mosok renek. Oh iya, sekakel deng, Ndut. Lah ndi to skakele? Ning tembok kono lho. Matamu gandul nang ngarepmu rumangsamu boto apa piye? Sepurane ya, Dik, enek gangguan terus. Tapi pancen angel open-openane no. Marah yo maklum, kilane kerep blok gendongan. Bos. Nyapa neh to, Ndut? Sajake ra nek sing doyan buah to, Bos. Tak gawane lho nggih jagane aku engko nek kalireng ning dalan. Nang kono tak jikone. Nah. Wengko nak urung 3 jam aja balik rene. Lah nyapa, Bos? Wis to, engko tak bagi. Yes.
awake dhewe emang sampai teko ndi to, Dik? Sampai kondi piye to wong kadek mengraning ndi? Maksudnya pembicaraane wi lho. Dik, sepurane sing akeh ya. Aku wis ora iso saiki kudu mulih. Heh? Iki meng lho sing ngebel bapak, jarine ning omah enek penting. Oh ngono. Yo yo aku tak dhisik yo. Ya, Dik, gak apa-apa, hati-hati ya. Piye to, Kah? Lampu taman Cik Yamene kok wis dikakne? Ya Allah, tiba kok Mas Mukidi nyusul kok ya gak ngomong. Kok ya ngerti nek aku lagi kangen Mas. Bocah nek turu bareng kok pangah ketok manis. Jan koyo Joko Tarub arep bongkar muatan. Mana opo ki? Mas nanti kok mayu. Kok gedeng aku.